forum ngajian Islam. Buat postingan di mana loh Pak? Buat postingan dia kali yang lain. Iya. Oh iya. Udah. Malah masuk ke sini. Oh iya. Ini mana ya? Lalu kemana ke sini? Ini masuk samanya kemana ya? Sampai lupa ya. Yang lamanya. Ini sudah kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek ingkang wonten ing papan menika, mekaten ugi bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek ingkang midhangetaken lumantar radio Suara Madinah Caruban Kabupaten Madiun lan kaum muslimin sedantenipun wonten ing pundi papan kemawon rahimakumullah ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah. Alhamdulillah, boten kesupen monggo kita awiti pengaosan kita wonten ing dalu menika kanthi ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten sehingga wonten ing dalu menika kita saged nglajengaken pengaosan kita lan insyaallah wonten ing dalu menika kita badhe nglajengaken menapa ingkang sampun dipun aturaken wonten ing pepanggihan-pepanggihan saderengipun. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita ilmu ingkang bermanfaat, ingkang saged nambah iman takwa kita dumateng Allah lan saged kita amalaken, kita praktekaken wonten ing gesang kita. Salajengipun sholawat dan salam mugi katetepaken dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan para pendherekipun ingkang setya tuhu nderek lan jejepangan dhateng ajaranipun dumugi dinten akhir sakmangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin rahimakumullah ingkang dipun rahmati Allah. Wonten ing dalu menika insyaallah kita badhe ngaturaken inggih menika babagan al-khauf, inggih menika ajrih dumateng Allah Subhanahu
wa ta'ala. Menawi wonten ing pepanggihan saderengipun sampun kaaturaken nggih menika babagan mahabbah, nggih menika tresna dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan koso wangsulipun nggih menika al khauf, nggih menika ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados dene mahabbah tresna dumateng Allah Subhanahu wa taala menika termasuk salah setunggal ibadah, maka tenugi khauf ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala menika ugi termasuk salah setunggal jenis ibadah. Menika termasuk salah setunggal jenis ibadah ingkang kedah dipun ikhlasaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin rahimakumullah ingkang dipun rahmati Allah. Kagem nuwuhaken raos ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten mapinten-pinten cara ingkang saged kita lampahi. Amargi kathah saking kita menika ingkang dereng gadahi raos ajrih dhateng Allah Subhanahu wa taala, utawi gadah ananging raos ajrih menika namung alit. Raos ajrih kita dumateng Allah Subhanahu wa taala menika tesih kirang. Pramila supados kita menika nggadahi raos ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala, caranipun kados pundi? Napa caranipun ingkang saged kita lampahi? Ingkang sepisan nggih menika kanthi kita mengenal, mangertosi sifat-sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita mangertos bilih Allah Subhanahu wa taala menika zat ingkang maha kuwaos, ingkang gadhahi kekuasaan, ingkang ngatur makhlukipun, termasuk Allah Subhanahu wa taala menika badhe nyiksa hamba-hambanipun. Nyiksa hamba-hambanipun ingkang boten purun taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi mengenal Allah Subhanahu wa taala, insyaallah menika saged nuwuhaken raos khasyah, raos ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala ngendika nalika nerangaken sifatipun para ulama, Allah Subhanahu wa taala ngendika innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Innama yakhsyallaha, satemene wong kang wedi marang Allah, min ibadihi saka hamba-hambane Allah, al ulama yaiku mung para ulama. Nah, menika nedahaken apa? Nedahaken bilih tiyang ingkang berilmu, ingkang estu-estu berilmu, inggih menika ingkang ilmunipun menika nuwuhaken raos ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila ingkang naminipun tiyang ingkang berilmu menika mboten namung tiyang ingkang kathah pengetahuanipun, apal dalil, apal ayat Al-Qur'an, apal hadis, mboten. Ananging tiyang ingkang berilmu, ingkang estu-estu berilmu inggih menika tiyang ingkang ilmunipun manfaat, saged nuwuhaken raos ajrih dumateng Allah taala. Pramila wonten ayat dipun sebataken innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Terus namung ulama menika ingkang ajrih dhateng Allah Subhanahu wa taala. Iki menika ulama ingkang gadhe ilmu ingkang bermanfaat. Yen mekaten ugi cara sanesipun ingkang saged kita lampahi supados kita menika saged ajrih dumateng Allah taala inggih menika kanthi maos menapa ingkang dados ancamanipun Allah Subhanahu wa taala kagem tiyang-tiyang ingkang duraka. Kita waos ancaman-ancamanipun Allah. Sae menika ingkang dipun terangaken wonten ing Al-Qur'an utawi wonten ing hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita mangertos menapa ingkang badhe kita tampi menawi kita menika duraka dhateng Allah, kita maksiat dhateng Allah. Kanthi menika saged nuwuhaken raos ajrih kita dumateng Allah Subhanahu
wa taala. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, saya menika ingkang wonten rawuh wonten ing papan menika utawi ingkang midhangetaken lumantar Radio Suara Madinah Caruban Kabupaten Madiun. Saderengipun kita lajengaken menapa ingkang dipun aturaken wonten ing dalam kitab menika. Perlu kita mangertosi bilih ingkang naminipun khauf, ingkang naminipun raos ajrih menika macam-macam. Ajrih, raos ajrih menika wonten werni 3. Ingkang sepisan inggih menika raos ajrih khauf ingkang masyru', ingkang dipun syariataken. Ingkang dipun syariataken. Inggih menika ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun kanteni ta'zim, ngagungaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menika khauf ingkang nomor sepisan. Ya menika khauf ingkang dipun syariataken ingkang Allah merintahaken kita. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika khauf ingkang muharram. Khauf ingkang dipun haramaken. Khauf ingkang dipun haramaken menika wonten werni kalih. Ya. Khauf ingkang dipun haramaken menika wonten werni kalih. Raos ajri menika wonten ingkang dipun haramaken. Lan menika wonten werni kalih. Ingkang sepisan inggih menika khauf utawi raos ajri ingkang termasuk kesyirikan. Khauf utawi raos ajri ingkang termasuk kesyirikan. Ya. Menika khauf ingkang kados mekaten menika kedahipun katujuaken dhateng Allah. Menawi katujuaken dhateng saksanesipun Allah menika dados syirik. Amargi napa nyekutakaken Allah Subhanahu wa taala. Contonipun napa? Contonipun inggih menika wedi dhateng Nyi Roro Kidul. Nah, ajri dhateng Nyi Roro Kidul. Ajri dhateng jin. Nah, saengga napa? Saengga supados jin menika Nyi Roro Kidul utawi sanesipun menika boten duka remen dhateng piyambakipun saengga sami paring macem-macem paring persembahan macem-macem wonten ingkang arupi endas kebo, kembang-kembangan lan sak piturutipun. Nah, menika termasuk khauf syirik. Amargi napa? Piyambakipun menika nggadahi keyakinan bilih wonten saksanesipun Allah ingkang saged paring mabarat. Sehingga piyambakipun kawatos kalian mabarat kasebat, sehingga akhiripun piyambakipun menika nindakaken perkawis sanesipun ingkang termasuk kesyirikan kados dene paring sesajen lan sak piturutipun. Nah, menika ingkang termasuk khauf utawi ajrih ingkang termasuk kesyirikan. Lajeng khauf utawi raos ajrih ingkang haram ingkang nomor kalih inggih menika ingkang arupi maksiat. Dados boten ngantos syirik, ananging namung maksiat. Nah, napa menika contohipun? Nah, contohipun inggih menika tiyang menika ajrih sae dhateng tiyang utawi dhateng perkawis sanesipun saengga nyebabaken piyambakipun ninggalaken kewajiban utawi nindakaken maksiat. Nah, contohipun apa? Nah, contohipun menawi wonten tiyang setri. Tiyang setri menika nggadahi kewajiban nutup badanipun ngagem jilbab. Nah, lajeng amargi piyambakipun menika ajrih kawatos samangke menawi ngagem jilbab menika ora payu rabi. Nah, menika raos ajrih, raos wedi. Nah, lajeng nyebabaken piyambakipun ninggalaken kewajibanipun. Nah, menika termasuk khauf ingkang muharram dan termasuk maksiat. Nah, contoh sanesipun menawi wonten pegawai
ingkang badhe napa nindakaken salat. Ananging boten dipun paringi kesempatan kagem nindakaken salat kalian napa atasanipun. Piyambakipun ajrih kalian atasanipun akhiripun napa piyambakipun ninggalaken salat. Menika termasuk ajrih ingkang dipun haramaken. Nggih. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 termasuk jenis al-khauf inggih menika al-khauf tabi'i. Khauf tabi'i. Inggih menika raos ajrih ingkang dados tabiat. Raos ajrih ingkang dipun gadahi saben-saben tiyang. Contonipun apa? Ajrih tiyang ajrih dateng macan, ajrih dateng ula lan sak piturutipun. Nah, menawi jenis khauf ingkang nomor 3 menika termasuk ajrih ingkang dipun keparengaken. Nah, menika termasuk ajrih ingkang dipun keparengaken. Dados wajar menawi wonten tiyang ajrih dateng singa, ajrih dateng ula lan sak piturutipun. Nah, ajrih dateng penjahat. Nah, menika perkawis ingkang dipun keparengaken. Amargi napa? Sebabipun jelas. Sebabipun jelas. Menawi kalian macan jelas, macan menika menawi kita celak-celak kalian macan nggih dicaplok, dibrakot. Nah, benten kalih kalian ajrih ingkang syirik menika. Ajrih ingkang syirik menika sebabipun boten jelas. Pramila para ulama ugi nyebataken menika khaufu syir, khauf ingkang syir, ingkang boten jelas sebabipun. Ya, menika khauf syirik menika, khauf syir menika. Khauf rasa ajrih ingkang boten jelas sebab musababipun. Kados napa ajrih dateng napa jin, dateng Nyi Roro Kidul. Menika boten jelas napa sebabipun. Nyi Roro Kidul piyambak menika wonten napa mbotenipun menika dereng jelas. Nah, nggih salajengipun kita lajengaken nggih menika dalil-dalil ingkang dipun sebataken wonten ing kitab menika ingkang nerangaken babagan khauf menika. Ingkang sepisan nggih menika ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendika innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ngendika innama dzalikum sak temene iku mung syaitan. Mung syaitan innama dzalikum syaitan sak temene iku mung syaitan yukhawwifu awliya'ah kang meden-medeni awliya'ah kanthi nganggo wali-waline, bola tentarane. Terus menika setan menika badhe meden-medeni tiyang kanthi ngagem wali-walinipun setan, rencang-rencangipun setan, pasukan-pasukanipun setan. Lajeng Allah ngendika fala takhafuhum mongko sira aja padha wedi. Monggo sira aja padha wedi marang wali-waline setan iku. Wa khafuni lan sira padha wedi marang ingsun Allah. Sira padha wedi marang ingsun ya menika Allah. Menika kanthi nindakaken dawuhipun Allah lan boten nebi awisanipun lan nebi awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala. In kuntum mu'minin menawa sira kabeh padha iman. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Ayat menika tumurun gegayutan kalian menapa ingkang kedadosan sak sampunipun perang Uhud. Nah, kita mangertosi wonten ing perang Uhud ya menika kaum muslimin kawon. Kawon ya menika krana sebab wonten saperangan saking pasukan kaum muslimin menika ingkang boten derek menapa ingkang dipun dawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya menika pasukan pemanah ingkang dipun
perintahaken Nabi supados tetep wonten ing sainggilipun gunung ananging malah mandhap. Akhiripun napa menika dipun manfaataken saperangan pasukan saking tiang-tiang kafir Quraisy muter gunung kasebat lajeng saged nyerang kaum muslimin saking wingking lan akhiripun kaum muslimin kawon. Nah, saksampunipun kawon akhiripun tiang-tiang musyrik menika sami wangsul tumuju Mekah. Sami wangsul tumuju Mekah. Ananging wonten saperangan tiang ingkang ngendika dateng tiang-tiang mukmin alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum. Terus wonten saperangan tiang ingkang ngendika dateng tiang-tiang ingkang beriman, dateng Nabi lan para sahabatipun. Napa? Innan nasa qad jama'u, sak temene mungsuh wis ngumpulake pasukan kang akeh, fakhsauhu mongko sira wong-wong kang padha iman padha wedya. Ajrih dateng napa? Pasukan ingkang sampun dipun siapaken mungsuh menika. Terus napa tiang-tiang kafir Quraisy menika kundur ngempalaken pasukan ingkang ageng. Nah, wonten tiyang ingkang ngendika dhateng tiyang muslim mukmin supados ajrih dhateng pasukan menika. Ananging napa? Ananging fazadahum imana. Malah pasok wangsulipun menika malah nambah fazadahum imana. Malah nambah imane wong-wong kang padha iman. Faqalu lan banjur padha ngucapake hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah kanggo kita. Cukup Allah penolong kanggo kita. Wa ni'mal wakil lan Allah iku sak becik-becike penolong. Terus menika. Nah, lan Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambak rikala semanten nalika wonten tiyang ingkang ngabaraken kados mekaten nggih menika ngabaraken bilih pasukan musuh menika sampun nyiapaken pasukan ingkang ageng malah napa ngajak napa ngoyak pasukan musyrik menika. Nah, menika nedahaken napa iman ingkang kiat. Emang imanipun ingkang kiat. Nah, cobi sampun perang kawon kathah ingkang pecah won. Tesih wonten ing kahanan napa kesel sampunipun perang ananging wis semanten napa krana imanipun dhateng Allah Subhanahu wa taala ndadosaken napa mboten gadhahi raos ajrih dhateng musuh babar blas. Senajan dipun kabari musuh sampun nyiapaken pasukan ingkang ageng mboten ndadosaken napa ajrih. Lajeng salajengipun Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing ayat menika innama dzalikum syaitan lan salajengipun. Terus wonten ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala menika ngabaraken antawisipun makar antawisipun makaripun musuh-musuhipun Allah inggih menika ndadosaken kaum mukminin menika napa ajrih. Menika makaripun syaitan makaripun musuh-musuhipun Allah. Gadai usaha kados pundi ndadosaken kaum muslimin, kaum mukminin, tiang-tiang ingkang beriman menika dados tiang-tiang ingkang ajrih. Saengga napa? Mboten purun jihad bela agaminipun Allah. Mboten purun amar ma'ruf merintahaken dhateng perkawis ingkang sae. Mboten purun larang saking tumindak mungkar. Lan sapiturutipun amargi napa raos ajrih. Saking pun diraos ajrih menika saking setan. Setan menika ingkang meden-medeni. Badhe nindakaken ibadah diweden-wedeni. Nek kowe rajin salat mengko dadi wong miskin contohipun. Lan sapiturutipun menika usahanipun setan dados meden-medeni. Kados pundi kemawon caranipun. Meden-medeni sehingga tiang-tiang ingkang beriman menika tepi saking ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Menika napa makar. Ananging Allah Subhanahu wa taala napa fala ta ngendika fala takhafuhum sira aja padha wedi. Allah Subhanahu wa taala nglarang kita ampun ngantos kita menika ajrih dhateng musuh-musuhipun Allah.
Ampun ngantos kita menika ajrih dhateng setan lan bala tentaranipun para wali-walinipun. Ananging napa? Wa khafuni, sira padha wedi marang ingsun Allah. Allah merintahaken supados kita menika namung ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namung ajrih dumateng Allah taala, mboten ajrih dhateng sanesipun Allah taala. Mboten ajrih dhateng musuhipun Allah. Nah, menika napa kahananipun kaum mukminin rumiyin wonten zamanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Krana imanipun ingkang kiyat, akhiripun napa mboten ajrih dhateng musuh. Cobi kita menawi kita maos kisah-kisah perang, kita saged manggi kados pundi kahananipun wonten ing perang Badar contonipun. Kaum muslimin menika namung seketik. Tiang-tiang kafir cacahipun kathah. Gamanipun komplit, peralangkatipun komplit. Ananging semanten kaum muslimin mboten ajrih babar blas. Tetep maju. Tetep majeng. Wantun nglawan tiang-tiang kafir. Napa ingkang nyebabaken kados mekaten? Menika imanipun. Iman menika ingkang dadosaken boten gadhah raos ajrih kejawi namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi tiyang menika imanipun kiyat menika mboten badhe ajrih dhateng setan, mboten badhe ajrih dhateng wali-walinipun setan. Lan kosok wangsulipun menawi imanipun menika lemah, nggih dadosaken apa ugi napa piyambakipun menika ajrih dhateng sasanesipun Allah, ajrih dhateng setan lan musuh-musuhipun lan bola tentaranipun setan. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, saya ingkang rawuh wonten ing papan menika utawi ingkang midhangetaken lumantar radio Suara Madinah Caruban Madiun. Saking ayat menika saged kita pendet mapinten-pinten pelajaran antawisipun ingkang sepisan inggih menika anal khaufa ibadatun yajibu ikhlasuhu lillah. Pilih raos ajrih menika termasuk ibadah ingkang wajib katujuaken namung dumateng Allah taala. Raos ajrih ingkang dipun kanteni pengagungan menika ibadah namung pareng katujuaken dumateng Allah taala. Lajeng pelajaran sanesipun ya menika anna sarfal khaufi li ghairillahi syirkun. Bilih nujuaken raos khauf dumateng sasanesipun Allah menika termasuk tumindak syirik. Contonipun apa ka'ayya khaufa min ghairillah. Kados dene tiyang ingkang ajrih dhateng sasanesipun Allah min wasanin kados ajrih dhateng berhala au taghut utawi dhateng taghut ya menika sesembahan-sembahan sasanesipun Allah ayyusi bahu bima yakrah. Kawatos bilih berhala utawi taghut sembahan sasanesipun Allah menika saged paring musibah, paring bahaya. Paring musibah ingkang boten dipun temeni. Terus menawi napa boten paring sajen dhateng ingkang bau reksa mangke kawatos napa kawatos pikantuk bencana. Menika khauf ingkang termasuk ibadah ingkang kedahipun namung katujuaken dhateng Allah. Kedahipun napa ajrih dumateng Allah menawi boten mentauhidkan Allah, boten taat dhateng Allah samangke Allah badhe paring bencana. Menika kedahipun. Nalika menika katujuaken dhateng sasanesipun Allah menika termasuk bentuk kesyirikan wa iyadu billah. Nggih, salajengipun Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, pelajaran sanesipun saking ayat menika ya menika at-tahdzir min kaidi syaitan. Ya menika kita kedah ngatos-atos saking makaripun syaitan. Saking napa makar usahanipun syaitan kagem nggodha menungso, usahanipun syaitan kagem jlomprongaken menungso,
Dateng perkawis-perkawis ingkang boten dipun keparengaken. Saya menika ingkang termasuk dosa maksiat ngantos perkawis ingkang termasuk kesyirikan. Amargi ingkang setan menika sampun sumpah wonten ngarsanipun Allah. Fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Duh Gusti Allah, kanthi kemuliaanipun panjenengan temen estu la ughwiyannahum, temen estu kula badhe nyesataken menungsa menika ajma'in sedantenipun. Menika tekadipun setan. Janjinipun setan pengin nyesataken sedanten menungsa. Pramila ingkang namipun setan menika nggodha menungsa sedantenipun saking ngajeng, saking wingking, saking kiwa, saking tengen. Dipun godha setan. Pramila saben-saben menungsa menika badhe nindakaken kesaenan, nindakaken ketaatan, mesti wonten setan ingkang nggodha. Wonten setan ingkang berusaha kagem nebihaken menungsa menika saking ketaatan dhateng Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Inna syaitan qa'ada li bani Adam bituruki." Satemene setan iku lungguh ana ing ngarepe anak Adam, ana ing dalan-dalan kebeciane kabeh. Terus menawi kita badhe nindakaken kesaenan napa kemawon menika wonten setan ingkang nggodha kita. Kita badhe salat wonten setan ingkang nggodha. Sehingga kathah tiyang menika ingkang mangertos bilih salat menika wajib. Kathah tiyang ingkang mangertos salat menika wajib. Ananging napa? Mboten kersa nindakaken amargi napa antasipun menika krana godhaanipun setan. Wonten malih ingkang mangertos bilih salat jamaah menika ganjaranipun ageng. Ananging nalika wonten tiyang ingkang badhe nindakaken salat jamaah, badhe tindak masjid menika wonten setan ingkang gondeli, ingkang ngalang-alangi. Akhiripun napa? Boten sias. Lan sak piturutipun saben-saben kesaenan menika wonten setan ingkang ngalang-alangi. Pramila kita kedah ngatos-atos. Ampun ngantos kita menika napa kawon kalian setan. Ampun ngantos kita kawon kalian setan. Menika dalil ingkang sepisan. Kita lajengaken dalil ingkang nomor kalih. Inggih menika pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Al-Ankabut. Wa qalu lan Allah Subhanahu wa taala ngendika, wa minan nasi may yaqulu amanna billah fa idza udiya fillahi ja'alu fitnatan nasi ka'adzabillah. Allah ngendika wa minan nas, ana lan saperangan menungsa iku may yaqulu, ana kang ngucapake. Terus saperangan tiyang wonten ingkang ngucapaken amanna billah, kita iman marang Allah, kita iman dumateng Allah. Maksudipun iman ngaku-ngaku iman ngagem lisanipun. Ananging faida udhiya, ananging menawa dheweke dilarani oleh ujian fillahi krana sebab taate marang Allah, krana sebab imane marang Allah. Terus yang menika napa? Ngendika bilih kita iman dhateng Allah. Ananging nalika nampi ujian krana sebab keimananipun napa? Ja'alu, maka dheweke ndadekake fitnatan nasi, siksaane gangguane menungsa iku ka'adzabillah, kaya dene azabe Allah. Terus nalika tiyang menika manggi ujian ingkang boten ngremenaken, ingkang boten ngremenaken, lajeng napa? Piyambakipun dadosaken ujian menika kados-kados menika sami kalian azab siksaan saking Allah Subhanahu wa taala. Dadosaken apa? Gangguanipun menungso. Dipun larangi tiyang sanes, dipun sakiti tiyang sanes menika kados dene napa azabipun Allah Subhanahu wa taala. Terus nalika piyambakipun menika iman dhateng Allah, lajeng nindakaken dawuh-dawuhipun Allah,
lajeng krana iman dhateng Allah, krana nindakaken dawuh-dawuhipun Allah kok nampi ujian, nampi patoben, lajeng piyambakipun ngendika bilih ujian menika sami kaliyan azabipun Allah. Nah, akhiripun apa? Akhiripun piyambakipun ninggalaken imanipun, ninggalaken ketaatanipun dhateng Allah. Napa? Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Wonten ing jangkepipun ayat menika Allah Subhanahu wa taala ngendika wala in jaa nasrun mir rabbika. Terus wonten ajeng dipun terangaken wonten ing awal ayat dipun terangaken bilih wonten saperangan tiyang ingkang ngaku-ngaku iman ananging nalika napa nalika pikantuk ujian menika lajeng balik. Dadosaken ujian menika kados ini adab saking Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun apa? Ya, piyambakipun menika milih kafir malih. Lajeng Allah ngendika wala in jaa nasrun mir rabbika lan menawa teka pitulungan saka pangeran sira. La yaqulunna mongko temen wong iku bakal ngucapake inna kunna ma'akum, kita iki bareng karo sira, awake dhewe kanca. Maksudipun apa? Maksudipun supados sami-sami pikantuk napa? Pikantuk rampasan perang. Terus menawi majeng nderek perang kok ngadepi musuh ingkang kiat beto pedang menika ajrih. Akhiripun apa mundur. Ane nalika menang, Allah paring kemenangan lajeng tiang-tiang menika maju melih. Napa tujuanipun? Tujuanipun ya menika krana donya. Lajeng aku ngaku inna kunna ma'akum, aku iki ya padha karo sira, bagian saka sira. Ananging napa Allah ngendika awalaisallahu bi'a'lama bima fi suduril alamin. Bukankah Allah iku luwih ngerti marang apa-apa kang ana ing sakjroning atine menungsa iku. Terus Allah mangertos menapa ingkang wonten saklebetipun atinipun tiyang menika, ingkang lisanipun ngucapaken amanna. Ingkang lisanipun ngucapaken kita menika nggih beriman. Amanna billah, iman dhateng Allah. Ananging wonten atinipun kados pundi? Allah langkung mangertos. Allah langkung mangertos. Piyambakipun menika tiyang ingkang estu beriman utawi namung ingkang ngaku-ngaku kemawon. Nah, Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, saking ayat menika kita saged mendhet mapinten-pinten pelajaran. Antawisipun ingkang sepisan inggih menika pilih annal khaufa min adzan nasi bisababil imani khaufun min ghairillah. Pilih ajrih dateng gangguanipun tiyang sanes. Ajrih dateng gangguanipun tiyang sanes bisababil imam krana piyambakipun menika iman dateng Allah. Menika termasuk khaufun min ghairillah. Termasuk ajrih dateng saksanesipun Allah. Dateng dados nalika piyambakipun menika iman. Lajeng nalika iman lajeng nindakaken dawuh-dawuhipun Allah, nebi awisan-awisanipun Allah, kok lajeng dipun larani tiyang sanes. Dionek-onekke wong liya ngantos dipun larani, digebuki lan sapiturutipun. Kok lajeng piyambakipun ajrih kaliyan menika, ajrih dipun larani, dipun sakiti tiyang sanes menawi iman dhateng Allah, menika termasuk napa? Bentuk khauf min ghairillah. Menika termasuk bentuk ajrih dhateng saksanesipun Allah. Ya, Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, ingkang naminipun tiyang beriman, menika mesti badhe manggi ujian. Mboten mungkin tiyang ingkang beriman kok mboten pikantuk ujian, mesti badhe ngadepi ujian. Allah Subhanahu wa taala ngendika
ahasiban nasu ay yusraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apa wong-wong iku padha ngira, padha ngucapake amanna billah, ingsun iman marang Allah, banjur dipun kendelaken wahum la yustanun, lajeng boten ngadepi ujian, boten ngadepi fitnah, boten mungkin atus mekaten menika. Tiyang ingkang beriman menika mesti badhe manggi ujian. Tiyang ingkang beriman menika mesti badhe nampi ujian. Nah, menawi ngadepi ujian kok lajeng ajih, lajeng mundur, malah wonten saperangan ingkang lajeng kafir malih, menika tentunipun menika termasuk tumindak ingkang boten sae. Menika kados ingkang dipun terangaken wonten ing ayat menika. Nah, saperangan saking tiyang-tiyang menika munafik nalika ngadepi ujian, lajeng mleto, lajeng mundur malih. Alhamdulillah ingkang atus mekaten menika kedah kita tepi. Nggih salajengipun saking ayat menika kita ugi saged mandhet pelajaran nggih menika wujubus sabri 'alal adza fi sabilillah. Nggih menika wajib sabar ngadepi gangguan wonten ing merginipun Allah. Wajib sabar. Sampun dipun terangaken bilih sinten kemawon ingkang iman taat dhateng Allah menika mesti badhe ngadepi ujian. Kados pundi kita anggenipun ngadepi ujian nggih kita kedah ngadepi kanthi sabar. Sabar menika dados gaman kita. Sabar menika dados gaman kita, dados tameng kita nalika ngadepi ujian-ujian menika. Menawi kita menika ageng sabaripun, insyaallah kita saged lulus ngadepi ujian-ujian arupi gangguan-gangguan menika. Nggih. Salajengipun pelajaran sanesipun inggih menika dana atau hima al-munafikin. Ayat menika nedahaken asoripun kepinginanipun tiyang munafik. Tiyang munafik ingkang lisanipun ngucapaken iman ananging atinipun kafir. Menika tujuanipun nggih menika namung donya. Tujuanipun nggih menika namung donya. Babar blas mboten ngarep-arep akhirat. Malah wonten ayat dipun terangaken apa? Milih nglungani azab krana ngadepi musuhipun, menika dipun singkiri ananging napa lajeng balik kafir malih, sehingga badhe mangi azab saking Allah Subhanahu wa taala. Nyingkiri azab ingkang alit malah mlebet azab ingkang ageng. Menika tiyang munafik. Menika tiyang munafik kados mekaten. Nggih, menika antawisipun pelajaran ingkang saged kita pendhet saking ayat menika. Nggih, kita lajengaken ayat ingkang nomor 3, dalil ingkang nomor 3. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala ngendika, Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illallah. Innama sak temene ya'muru masajidallah kang ngramekake makmurake masjid Allah iku mung man amana billah, mung wong kang padha iman marang Allah, wal yaumil akhir lan dina akhir, wa aqama shalah lan ngedekake salat, wa ataz zakah lan bayar zakat, wa lam yakhsa illallah lan dheweke ora wedi kejaba mung marang Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, wonten ing ayat saderengipun menika Allah Subhanahu wa taala nerangaken kahananipun tiang-tiang musyrik menika nggih nggadahi kepinginan kagem makmuraken masjidipun Allah. Tiang-tiang Quraisy menika nggih pengin makmuraken Baitullah. Ananging kanthi napa? Kanthi perkawis-perkawis ingkang dipun larang Allah Subhanahu wa taala. Pamila Allah Subhanahu wa taala ngendika, maka nalil musyrikina
ya'muru masajidallah syahidina ala anfusihim bil kufr. Ora pantes kanggo wong-wong musyrik iku makmurake masjide Allah. Syahidina ala anfusihim bil kufr. Kamangka wong-wong iku wis nyekseni menawa awake kuwi wong kafir. Terus sampun ngakeni bilih piyambakipun menika tiyang kafir. Ingkar dhateng Allah. Ananging kok pengen makmuraken masjidipun Allah. Menika mboten mungkin. Ya, mboten mungkin wonten tiyang kafir kok makmuraken masjidipun Allah. Namun Allah Subhanahu wa taala ngendika, ya, ulaika habitas a'maluhum. Wong-wong iku muspro amalan-amalane. Ya. Senajan ngaku badhe makmuraken masjid, ya, menika mboten wonten ginanipun amalan ingkang dipun tindakaken menika muspro wonten ngarsanipun Allah. Lan wonten akhirat wa finnarihum khalidun. Wonten akhirat sak mangke tiang-tiang menika dipun lebetaken wonten neraka kekal wonten ing salebetipun neraka. Nah, terus menika tiang musyrik. Tiang musyrik, tiang ingkang ketaaken Allah menika mboten pantes mulyakaken makmuraken ngrameaken masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Ana sinten ingkang saged makmuraken masjid? Menika ingkang dipun terangaken wonten ayat menika. Innama ya'muru masajidallah. Sak temene kang makmurake masjid Allah iku mung sinten menika? Man amana billahi wal yaumil akhir. Tiyang ingkang iman dhateng Allah lan dinten akhir. Wa aqamas shalah lan ngedekake salat. Maksudipun mendirikan salat, nah ngedekaken salat ya menika nindakaken salat kados dene ingkang dipun dawuhaken kanthi njagi rukun-rukunipun, syarat-syaratipun, wajib-wajibipun lan dipun tambah sunah-sunahipun. Nah, menika nembe dipun wastani iqamis shalah, mendirikan salat. Wa ataz zakah, sifat sanesipun ya menika ataz zakah, menunaikan zakat, bayar zakat kagem tiang-tiang ingkang berhak nampi. Nah, lajeng ingkang terakhir sifatipun tiang ingkang saged makmuraken masjidipun Allah inggih menika walam yakhsa illallah. Lan dheweke ora wedi kejaba mung marang Allah. Nah, piyambakipun mboten nggadhahi raos ajri, maksudipun nggih menika raos ajri ibadah ingkang dipun kandhani pengagungan, ketaatan ingkang mutlak menika namung kagem Allah. Mboten pareng katujaken dhateng sasanesipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Salajengipun saking ayat menika saged kita pendet pelajaran. Inggih menika ingkang sepisan inggih menika wujubu ikhlasil khasyah lillahi wahdah. Ayat menika nedahaken wajibipun kita mengikhlaskan, murnekaken raos ajrih menika namung dhateng Allah. Inggih menika khauf ibadah. Khauf ibadah. Mboten sedanten khauf ya. Mboten sedanten khauf menika namung pareng katujaken dhateng Allah. Wonten khauf, wonten raos ajrih sanes ingkang pareng katujaken dhateng sanesipun Allah kados ingkang sampun kita terangaken. Khauf menika wonten wanita, wonten ingkang masyru' dipun syariataken menika ingkang namung pareng katujaken dhateng Allah. Wonten ingkang muharram. Muharram menika wonten nikalih, wonten ingkang syirik, wonten ingkang maksiat. Lajeng ingkang nomor 3, inggih menika wonten khauf ingkang dipun keparengaken. Nah, atus ajrih dhateng perkawis-perkawis ingkang bahayaken. Ajrih mlampah wonten ing mergi ingkang rame. Ajrih dhateng napa singa lan sakbetul menika dipun keparengaken. Nah, ingkang dipun maksud wonten mriki wajib mengikhlaskan khasyah dhateng Allah, wajib memurnikan raos ajrih dhateng Allah menika nggih menika khauf ibadah, khasyah ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya salajengipun anna syirka la yanfa'u mahu amal. Pilih kesyirikan, pilih kesyirikan menika mboten dadosaken amalan menika bermanfaat. Tiyang menika menawi nindakaken amalan senadyan amalanipun kathah sanget. Ananging kok piyambakipun menika nyekutakaken Allah, amalan-amalan ingkang kathah menika muspra.
Katosipun terangaken wonten ing ayat saderengipun ingkang nerangaken Allah nerangaken kahananipun tiyang musyrik ingkang sami pengin mulyakaken ngrumat makmuraken masjid. Ananging Allah ngendika napa ulaika habitat a'maluhum. Wong-wong iku amalane padha muspra. Amalanipun boten wonten ginanipun. Amargi napa? Amargi nindakaken kesyirikan. Nah, terus menika bahayanipun syirik. Syirik nyekutaken Allah menika saged ndadosaken amalan kita muspra boten wonten ginanipun. Allah Subhanahu wa taala ngendika dhateng Nabi Muhammad lan nabi-nabi saderengipun. Allah ngendika la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Menawa sira nyekutake Allah nindakake kesyirikan la yahbatanna amaluk mongko temen amalan-amalan sira iku bakal muspra. Menika nabi, kados pundi nabi amalanipun? Amalanipun kathah, amalanipun sae paling kathah, paling sae. Salatipun nggih paling sae, posonipun nggih paling sae, sedantenipun paling sae. Ananging ewa semanten menawi wonten ingkang nyekutakaken Allah. Amalan ingkang kathah ingkang sae menika sedantenipun napa? Muspra. Menika nabi. Napa melih kita ingkang derajat kita menika mboten wonten sak kuku irengipun nabi. Salat kita mboten wonten napa-napanipun dipun bandingaken nabi. Maos Quran kita mboten wonten napa-napanipun. Kok wantun nyekutakaken Allah badhe dados napa? Badhe dados napa? Muspra sedanten amalan ingkang kita tindakaken. Salat kita, sedekah kita, ngaji kita, haji kita, lan sak piturutipun sedantenipun menika badhe muspra mboten wonten ginanipun. Menika bahayanipun apa? Bahayanipun syirik. Nggih. Nggih salajengipun pelajaran sanesipun ingkang saged kapendhet saking ayat menika inggih menika anna imaratal masajid innama takunu bi taati wal amali salih la bi mujaradil bina. Pilih ingkang naminipun makmuraken masjid inggih menika kanthi ketaatan, kanthi amal saleh mboten namung bangun kemawon. Mboten namung bangun kemawon, bangun masjid nggih sae. Bangun masjid dipun damel sae masjidipun menika nggih amalan ingkang sae. Ananging ampun ngantos namung damel namung bangun kemawon masjidipun magrong-magrong ananging jamaahipun kosong. Jamaahipun setunggal shaf kemawon mboten jangkep. Kamangka dipun presani bangunanipun magrong-magrong telas miliaran. Ananging napa? Jamaahipun kegiatanipun boten wonten. Kamangka napa ingkang dipun wastani makmuraken masjid inggih menika kanthi ketaatan nggih kagem salat jamaah nggih kagem pengaosan lan kegiatan-kegiatan ingkang sae sanesipun. Kagem ketaatan. Mboten namung waton rame. Mboten kok masjid kok ngundang dutan. Menika mboten makmuraken masjid menika malah ngrusak masjid. Ketaatan makmuraken masjid menika kanthi ketaatan lan amal saleh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Saya ingkang rawuh wonten ing papan menika utawi ingkang midhangetaken lumantar radio Suara Madinah wonten ing Caruban Kabupaten Madiun. Mbok bilih wonten ing dalu menika kita cekapaken dumugi mekaten ingkang saged dipun aturaken. Insyaallah kita lajengaken wonten ing pepanggihan sak candhaipun. Mekaten mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassallallahu wassalamu ala nabiyyina Muhammad subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mana yang yang banyak yang mana?